Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Wonogiri, ketemu lagi dengan saya di channel Poso Wonogiri. Untuk hari ini kita kegiatannya mau bersih dusun, tapi bersih dusun kali ini cukup celimen atau cukup doa bersama ya. Cukup doa bersama, jadi tidak wayangan. Yang wayangan bebarengan hari ini yaitu bersih desa di Balai Desa Kepiar. Oke Sobat Wonogiri, ikuti vlog saya kali ini. Nah, nunggu dulu sekalian bareng nunggu Pak Delamio. Koncone ndi lho, Dik? Koncone ndi? Enggak. Oke Sobat Wonogiri, saya sudah sampai di lokasi, yaitu rumahnya Bapak Sekdes Kepiar, yaitu Bapak Arno. Nah, ini SD Negeri 3 Kepiar. Kunciku lali rung tak cabut. Naloran. Konen. Kayak botol. Kayak begini. Beri kemal ke singkat. Oke. Singkat sana.
Mbah Berjonggo. Ini mau obong-obong dulu. Yang Kita kan dari jam nih. Sobat Wonogiri, ini masih proses dupo atau obong-obong ya. Jadi untuk kenduri nanti setelahnya beliau Ki Pujangga selesai membaca mantra atau dupo dulu. Masih terus ada masyarakat yang datang. Jadi ini belum datang semuanya. Ini para sinoman berkumpul di dapur. Dumateng sedaya para rawuh Bapak saha Kangmas wonten ing sonten punika kawula kapiniji wonten ing dinten menika minangka rerebakan rikala sampun kawuri punika kados padatan bilih sasinipun punika sasi Sela kasuwun sedaya tokoh wonten ing dusun Sumber kados padatan nggih punika dinten ingkang sampun pinilih dening Eyang Pujangga menika Mbah Tukimun wonten ing dinten punika sarang-sarang dipun suwun ngawontenaken kegiatan nggih punika bersih dusun. Ugi kalersan dinten punika nyarangi kegiatan bersih desa wonten ing Ngandong punika ing mangke insyaallah wonten ing dalu sedalu natas ing mangke wonten ing mapan balai desa mangke ugi dipun wontenaken kegiatan ruwatan paramila kanthi menika niki Allah matur wonten ing mriki dumateng sedaya warga masyarakat ing mangke kasuwun sedaya saged hangrawi adicara nggih punika bersih desa wonten ing balai desa Kepyar.
Wedalipun kirang langkung nggih kawiwitanipun jam 8 sampun kawiwitan ngantos paripurna insyaallah. Anggenipun badhe ruwatan ing mangke kirang langkung tabuh sekawan izin. Dados undangane mangke sedalun atas. Ugi dinten menika sareng ugi wonten ing dusun Karangtengah ugi ngawontenaken sami nggih kados padatan sami ngawontenaken bersih dusun utawi yes magrib lah ngoten mangke saged paripurna amargi sabibaripun adicara bersih dusun mangke sedaya paraga termasuk warga masyarakatipun Pak RT Pak RW tokoh mangke ugi sareng-sareng kasuwun rawuh dumugi balai desa. Bapak saha Kang Mas ingkang tansah kula hormati, dinten punika kula badhe nyampaiaken saderengipun kawiwitan bersih dusun ugi ngaturaken matur sembah nuwun. Dene sampun kelampahan setunggal tahun kepengker. Nggih alhamdulillah kula telah panjenengan saged pinanggihan malih lokasinipun dereng rubah tasih wonten mriki namung niki wonten lebet kala wingi wonten halaman utawi wonten Jawi. Salah satu galing adicara bersih dusun utawi sarang-sarang sedekah bumi wonten ing sasinipun sasi Selo menika miturut ketanganipun yang Pujangga menika nggih leres memang pados dinten sela-selane gawe. Dados boten nyarangi adicaranipun warga masyarakat ingkang gadhahi hajat menika napa sunatan apa mantu ngoten. Nggih, niki kesempatan dinten sasi Selo menika murni kagem kegiatan desa utawi dusun kagem niatan resik-resik kangge lingkunganipun. Di hajat niatipun ingkang panjenengan beto saking griya punika niatan teng dalemipun Pak Cari badhe tumput derek bersih dusun. Mugi sedaya hajat niat panjenengan mangke sagedipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Pikantuk berkahipun, pikantuk ridhanipun mangke saged kasembatan napa ingkang binayuh wonten ing dusun Sumber mangke sedaya ugi mangke kawujudan. Ugi dinten punika saperangan malih warga masyarakat ingkang nembe dagrah menika saking ujung ngantos ujung saking RW 5 ngantos RW 6 ugi wonten saperangan punika warga masyarakat dinten punika ingkang nembe nandhang gerah. Nggih, mugi-mugi monggo sareng-sareng derek dedonga. Mugi-mugi warga masyarakatipun sak bibaripun dinten punika niatan bersih dusun, mugi-mugi warga masyarakat ingkang dinten punika nandhang gerah, mugi-mugi enggal pikantuk mukjizat saking Allah Subhanahu wa taala, enggal pikantuk kesaresan, enggal pikantuk kawilujengan sehingga saged nglampahi padasangan wonten ing alam bebrayan wiwit dinten punika ngantos ing salajengipun mugi tansah mangke karahayan. Saged sesrawungan malih kados wingi kuning. Monggo bilih mekaten ingkang saged kawula aturaken ugi menika saking Mbah Butimun selaku yang Pujangga sampun paripurna anggenipun napa menika apa-apa menika saged dipun lajengaken adicara yang salajengipun. Mbok pilih dina duka mangke kula matur wonten kesempatan dinten punika nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Akhiran bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rawuh mbok menawi iki wau persiapan lokasinipun nggih transit amargi sonten wau dereng dipun pono terus kesupen transite Pak Bupati dereng saged ketoto ngoten iki wau ngalipun persiapan wonten transit kangge Pak Bupati Mangkidawi. Nggih mungkin sedaya mawon warga masyarakat kasuwun rawuh datang balai desa dipun meriahaken nggih mangke dalu. Mugi-mugi boten jawab. Berapa udah kelawar? Kena jamai hujan. Orang yang orang. Ini
Kau balik besoknya ruwet pot saestu. Kelon kalih dusun sing gadhahi hajat bersih dusun dados sumber kalih Karang Tengah. Personile kurang kata. Jadi Pak Sarek wis bingung gitu lalu. Biasanya kula Mas Joko sak kanca niku kompak keten bae niki ya mboten saged gak izin. Persiapane kurang personil. Bakalnya kok naik, namun didun ke RT. ini Pak Brojo ya Sito, emang pinggir-pinggir gue. Tidak sama. Amin. Amin. Alhamdulillah, ini prosesi ucup kendurinya sudah selesai. Ini tinggal tinggal madang. Sami kundur kasun sareng-sareng dahar rumiyin. Iki sabibaripun dahar iki nembe saged wangsul. Iki intine wong jenengan mriki beto barisan. Nggih, mengke sareng-sareng anggenipun dahar. Ampun ngantos niki mengke boten dahar nggih ngertos-ngertos jenengan pun kundur. Ampun nggih niki sedaya kasuwun mengke dahar rumiyin. Nasi atau ambengan yang dibawa warga dari rumah itu dibagi-bagikan satu persatu kepada warga yang hadir. Nah, setelah itu nanti dimakan bersama, sisanya itu baru diberkat atau dibawa pulang. Nah, sedangkan untuk ambengan ataupun apa itu ingkung yang disediakan oleh ini ya, itu dibroncah nanti dibagi-bagikan seperti biasanya, atau ayam ingkungnya itu. Wah, aku siji kok lali. Nggawa ya. Nggawa tak kon gawane Kang Lami ya mau Kang gonceng Kang Lami ya. Ya, kena kono sik. Kena kono sik. Kene sih. Oh, pinter aku dipilihne sing gotong lho. Awakmu apa? Ndak wae. Ada wae iki ndak. Apa Dik? Oh, Dik, ngono Dik. Ndak. Oh, padha.
Mbak Kisut, lawuhmu apa Mbah? Enggak, gua ngurung kayak budal ngurung iso Pak. Wah, empal kae, empal kae. Ini Pak celeng ini kira ini Pak celeng malah. Enam lah buka. Pak celeng kan ini. Awak endok juga wong. Itu bagian yang memoteng. Jolali nggon aku kok olah iwak jegurno ya. Aku tak endang sik. Iya, malah tendang isih. Oke. Kita bungkusane kan padha karo ngene iki. Alah alah. Mana? Ngene Pak Bit ya, Pak. Pak Bit. Apa tang? Loh. Gulu lah kan. Nanti kok. Aku berdua gulu ya. Lah kowe ireng-ireng iki apa lho kuwi? Oh. Alah, tekan kowe entek po. Aku njaluk tak ganyange. Nah. Oh, iki Pak. Sing ireng iki apa? Panggang doro kuwi. Doro apa bebek? Bebek paling kok. Wo oleh baleng lho, Bos. Nama apa? Lawe? Balung. Lawe ndok, Pak. Balung. Ndak kuwi liwak yo. Iya. Kancane dipikirno. Iki lho lho. Panati oleh iwak. Jual itu mene iki lho. Dereng mriki. Iki dereng, Pak. Dereng lho, Pak. Barisan iki lho, dereng. Ini jane munggo kono ya. Serune niki ya, wis. Antara bareng-barengnya mangane rame. Wih enak ya. Iya kan mau meneng ae lho, wetan iki. Cedak. Ora oleh. Kaya ngono kuwi. Kayak Pak Lurah jarene ya. Ya nek isik. Andel ya. Anda sing bar mangan dekat langsung pulang. Soalnya biar delok wayang. Balung-balung mbok lebokne piye lho, Pak?
Eh? Balung bar dimuti lho. Ora. Oh. Oke, ini sudah selesai dan sebagian warga ini sudah pada pulang. Soalnya kingko kayak selak arep nyang bali desa ndelok wayang. Soalnya di Balai Desa Kepiar juga ada acara bersih desa. Pak Yat, oh nandang mulai santai nih toh. Iya, lha kuwi ngono sapa tok? Ya kuwi entekno. Entekno. Tinggal poro-poronya yang makan. Oke, Sobat Wonogiri, terima kasih untuk yang sudah menyaksikan video saya kali ini tentang bersih dusun di Dusun Super Desa Kepiar di kampung kami. Jangan lupa untuk terus dukung channel Pelosok Wonogiri dengan like, share, komen, dan juga subscribe. Ini sudah habis maghrib ya, jadi suasananya sudah agak gelap. Delok wayang mboten? Genah kok. Tenang nggih. Lap lap lap. Dek, kandal. Ayo, bareng apa?